Nalika samono, wis ngarepake riyaya roti tanpa ragi kang aran Paskah. Para pangareping imam lan para ahli Taurat padha golek dalan anggone bisa nyedani Yesus amarga padha wedi karo wong akeh. Yudas kang peparap Iskariot, panunggalane saka Batrulas, tumuli kasurupan dening iblis. Banjur lunga marani para pangareping imam lan para leluraing Jogobaya padaleman suci, perlu rembukan bab anggone bakal ngulungake Yesus. Wong-wong padha bungah lan sarujuk bakal padha aweh opah. Yudas nyaguhi sarta wiwit nalika iku tansah golek dalan bisane ngulungake Yesus ora nganti kasumurupan ing wong akeh. Bareng tekan dinane riyaya roti tanpa ragi, ya iku dina anggone wong-wong padha nyembelih cempening Paskah. Yesus banjur ngutus Petrus lan Yohanes, dawuhe, "Kowe padha lunga, nyawisna Paskah kang bakal padha kita pangan." Unjuke wong loro mau, "Karso paduka anggen kawula sami nyawisaken wonten ing pundi?" Paring wangsulane Yesus, "Menawa kowe padha lumebu ing kutha, kowe bakal kepethuk wong kang gawa jun isi banyu. Iku banjur etutna tekan omah kang dileboni. Lan kandha marang kang duwe omah iku, guru ndangu dateng panjenengan, endi kamare sing kena dianggo mangan Paskah bebarengan karo para sakabatku?" Wong iku banjur bakal nuduhake marang kowe kamar gedhe ing dhuwur kang wis katata. Kowe padha nganakno pacawisan ana ing kono. Sakarone banjur padha mangkat, tinemune iya trep kaya kang kapangandikaake dening Yesus, nuli padha nyawisake Paskah. Bareng wis tumeka ing wayahe, Yesus banjur lenggah dahar bebarengan karo para rasule. Tumuli padha dipangandikani, "Aku wis kepingin banget dar Paskah iki bebarengan karo kowe kabeh sadurunge aku nandang sangsara. Awit aku pitutur marang kowe, aku ora bakal mangan iku maneh nganti iku wis kelakon ana ing kratoning Allah." Sawuse mangkono, panjenengane banjur mundhut tuwung, saos syukur nuli ngandika, "Iki tampanono lan edumen kang waroto. Sabab aku pitutur marang kowe, wiwit saiki aku ora bakal ngombe pametuning wit anggur maneh nganti kratoning Allah rawuh." Tumuli mundhut roti, saos syukur banjur nyuwil-nyuwil roti mau kaparingake marang para sakabat kalawan ngandika, "Iki badanku kang kaparingake marga saka kowe. Iki tindakno minangka pangeling-eling marang aku." Mangkono uga tuwunge, sawuse dahar pangandikane, "Tuwung iki prajanjian anyar kang sarana getihku kang kautahake marga saka kowe. Nanging delengen, tangane wong kang nyianati aku nunggal karo aku ana ing meja kene. Sapa putraning manungsa pancen bakal jengkar miturut ing pepesteni. Nanging bilai wong kang dadi margane anggone kaulungake." Banjur padha wiwit takon tinakon, panunggalane iku sapa to kang bakal tumindak mangkono. Kacarito para sakabat iya padha padudon bab panunggalane sapa kang bakal dianggep gedhe dhewe. Yesus banjur ngandika marang wong-wong mau, "Raja-rajane para bangsa iku mrentah marang kawulane, lan kang padha nguasani iku diarani kang paring pangayoman. Nanging kowe kabeh iku ora mangkun, malah kang gedhe dhewe ana ing antaramu iku dadiya kaya kang anom dhewe, lan kang dadi panuntun dadiya kang ladeni."
amarga sapa to kang luwih gedhe? Kang linggih mangan apa kang ngladeni? Rak kang linggih mangan. Ananging aku iki ana ing satengah-tengahmu dadi kang ladeni. Kowe kabeh iku kang tansah tetunggalan karo aku sajrone aku kena ing godha rencana. Sarta aku wis nyawisake kraton kanggo kowe kabeh, kaya dene ramaku anggone wis nyawisake marang aku. Supaya kowe padha bisa mangan lan ngombe tunggal samejo karo aku ana ing kratonku. Apa maneh kowe bakal padha linggih ing dampar lan ngadili talere Israel rolas. Simon, Simon, weruwo. Iblis banget anggone ngintri kowe kaya gandum. Nanging kowe wis dak dongaake supaya percayamu ora ilang. Lan kowe menawa wis maratobat, sadulur-sadulurmu padha santosakno. Atur wangsulane Petrus. Gusti, kawula cumadhang belani panjenengan. Sanadyan ngantosa dipun kunjara lan dumuginipun pejah pisan. Nanging Yesus ngandika, aku pitutur marang kowe Petrus, ing dina iki bakal ora ana jago kluruk sadurunge kowe nyelaki aku nganti ping telu. Yesus banjur ngandika maneh, nalika kowe padha tak utus kae, ora nggawa wadah duit, kantong utawa trumpah. Apa kowe tahu padha kekurangan apa-apa? Ature para sakabat, mboten babar pisan. Pangandikane Yesus, nanging saiki iki, sapa kang duwe wadah duit, gawanen, mangkon uga kang duwe kantong, lan kang ora duwe pedang, ngedolo jubahe kanggo tuku. Amarga aku pitutur marang kowe, nas ing kitab suci iki iya kudu kayektenan tumraping aku. Panjenengane bakal kaetang kagolongake para kraman. Amarga apa kang katulis tumrap ing aku iku lagi kelakon. Unjuke para sakabat, Gusti, menika wonten pedang kalih. Paring wangsulane Yesus. Wis cukup,